Bismillahirrahmanirrahim wa misluhu wal imam Busyuri alladzi qalla ayyujada misluhu fit tisail ma'lumat. Wa misluhu lan iku sepadane Syafi'i. Maksudnya sama dalam tarkil kitabah, sama-sama meninggalkan nulis ngandalon apa apalan apa. Wa misluhu wa mislu Syafi'i al imam Busyuri ta Imam Asyuri alladzi rupane wong qalla kang sithik. Apa ayyujada yang ketemu Kala kang sithik apa ayu jada yen to den temoni sapa misluhu wong sing setingkat Imam Suri fitisail maklumat ing dalem agihe pira-pira barang sing dingerteni. Imam Zuhri juga mirip Syafi'i, sama-sama orang yang meninggalkan tulisan karena mengandalkan kuwat dzakirah, kekuatan apa eling atau hafalan. Saala takok wing Azuri sapa Malik bin Imam Malik rahimahullah. Takok Imam Malik karena tadi guru taman Imam Malik Imam Zuhri. Akun tatak tubul ilma. Akun ta ana ta panjenengan tak tubu nulis panjenengan al ilma ilmu. Qala la gak. Qol fakultu akun tatas aluhum. Ana ta panjenengan tas alu tanglet panjenengan hum ing para ulama utawa para wong akeh ayu itu. Ing to baleni sapa wong akeh ale kae ngatasé sira al hadis ing hadis qala la. Sira saburti wis mukhal apa? Mukhal. Jenengan nate nulis boten gak tau. Terus mamang terus tanglet malih gak tau. Sudah tiru wis ra mungkin apa? Mungkin. Kowe urip kan kowe kene kan terus urip kan oh. Ana ilmu tulis ditulis yo lali ra ditulis. Wis padha wae. Wasabataan. Lan tetep wa anhu sanging Zuri annahu qol wasabata lan tetep maksudnya tetep iku otentik nggih napa? Otentik anhu sanging Zuri apa annahu satune Zuri qala nate dawuh sapa Zuri mastaudatu. Ora tau nitipno ingsun kalbi ing ati ingsun seane perkara sitok fanasi tu moko lali ingsun. Dadi gak tau dekne ku roh perkara terus lali. Dan ora wong elek gampang lali jenenge gitu. Wa qadiyatu Abu Hurairah tawi qadiyah Abu Hurairah ma'awram hakam iku maklumatun terkenal wa dzalika. Utahe mengkono-mengkono qadiyatu Abu Hurairah ma'amar hakam ngene annahu ahdarahu yauman. Dadi Marwan bin Hakam niku pas niku gubernur Madinah nate ngundang Abu Hurairah. Peristiwa itu masyhur sekali. Ya kanggo sing roh niku napa masyhur. Wa dzalika annahu ahdarahu yauman. Annahu satune Marwan iku ahdarahu ngadira sapa Marwan ing Abu Hurairah yauman ing siji dina wastamla lan ngemlakno sapa Abu Hurairah ing Marwan. Fa amla ahadits katsira. Fa amla mongko ngemlakno sapa Abu Hurairah ahadits ing propro hadis kasiratan kang akeh. Terus suatu saat Marwan bin Hakam ngaturi Abu Hurairah kon mulang hadis. Kon ngemlakno itu mengajarkan hadis. Wal katibu khaliute penulis yaktubu nulis sapa katib para ahu ing gurine Abu Hurairah bihaitsu la yara. Sekirane ora ngerti sapa Abu Hurairah ing katib. Wa ba'da sanatin. Lan ing dalam sause setahun akhdara ngadira sapa Marwan ing Abu Hurairah wastamla lan ngemlakno sapa Abu Hurairah ing Marwan tilkal hadis ing kono hadis fa amlaha bilafdiha. Mongko ngemlakno sapa Abu Hurairah ing hadis bilafdiha kono nafsi hadis lam yughayir minha harfan. Orang rubah sapa Abu Hurairah mindasa ing hadis harfan. Jadi mulai dhisik wong penguasa udah dolim tenan. Ulama digo jajal-jajalan, no? Ulama digo apa? Jajal-jajalan. Jadi Marwan bin Hakam gubernur Madinah. Wong Ramono Abu Hurairah kon ngendikan hadis aki-aki. Di belakangnya ada penulis. Terus saiki direkam. Wah, cara kowe direkam. Setahun meneh diundang meneh. Kon baleni. Terus bariku dicek mbek penulis. Padha to. Ulam yughayir minha harfa. Kowe langsung rubah kabeh. Ya man salah kau torikon ya torikon dadi sabilan sahala dadi yasar mbo sak muni-munimu ngono apa sesura torikon al jannah torikon lan nar ruwet nak cara kowe sing ngapal hadis apa ruwet sumpek paling gak jeneng hadis mbok genti kowe sangka lugat fusha dadi lugat kacau ya ben apa waqt sabatan teman-teman tentang anu saking anis sahih anaqal Wakot sabatalan teman-teman tetap maknane otentik anhu an Abu Hurairah fi sahih apa annahu qol. Jadi maksudnya sabatan otentik bahwa benar-benar secara otentik pernah terjadi seperti ini. Kena bahasa hadisnya apa? Sabatan apa? Sabat. Wakot sabatalan teman-teman tetap anhu an Abu Hurairah fi sahih annahu qol apa annahu satun Abu Hurairah qala dawuh lam yakun ahadun aksara min hadisan. Lam yakun ora ana sapa hadin yang suci aksara luwe akeh mini dibanding sun apane hadisan hadise ilama kana min Abdullah bin Amr bin As kecuali Amr bin Abdullah bin Amr bin As fa innahu kana yaktub wal aktub fa innahu fa inna Abdullah bin Amr ku yaktub nulis wal aktub terus jumlah agie kata Abdullah bin Amr tapi tentu jumlah apalane kata Abu Hurairah wa misalu hada utis padane iki kasirun akeh wadhalika uti mengkono-mengkono kana wadhalika wadhalikal kasrah iku ngene annal ummata sak temne umat
Wadzalika temengkono-mengkono kasroh. Kenapa itu terjadi banyak orang gampang hafalan? Iku ngene, anal ummata sak temene umat iku kanat. Ana sapa umat iku badawiyatan bedui, umiyatan terbangsa umi. Mulane fa ilmuha mongko te ilmune umat fi suduriha ing dalem dadane umat. Dadi wong Arab dhisik iku bedui, ora iso nulis. Mulane hafalan. Kowe ya bedui, ya ora hafalan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowe bedui ta? Bedui, tapi fa ilmuha ora fi suduriha, napa ora fa ilmuha? Keliru kabeh. Darani kota ya desa, darani desa gak apalan. Padahal urip ku mestine nek wis desa badawiyatan ummiyatan fa ilmuha fi suduriha. La tatang rusak kabeh zaman akhir istakhoyir kabeh napa? Takhoyir kabeh. La tatakil. Isuk jenenge wong mondok iku identik wong tirakat. Mulane darani sangu cengkir. Cengkir iku kinayah saka kencenge apa? Pikir. Saiki mondok gak diwasali langsung lemes. Ono nek diwasili ya ora tetep alim, ora sregep ya ora. Dadi di dhuwit ya lemes, gak di dhuwit ya lemes padha wae. Siap sepuluh sepuro. Sekat sepuro ya ora apa-apa, kelakuane ngono no. La tatakilu. Ora pasrah sapa umat illa ala khifdiha kecuali ing atase apalane umat. Padahal ma'akilati mawadil kitabati sertane sidike materi penunjang penulisan. Islam yakun krana ora ana iku lahum kedhe wong akeh apa kertas wa inamakan. Angustina to ngake yak tubuh nawalipan fi idham ing dalam balung wal likhaf lan likhaf misami ngono kreweng napa pecahan-pecahan batu sing wa fil jildi lan ing dalam kulit ala dikang la tasaru kang ora gampang apa jildu. Dadi sing nganggo kulit itu wis maju illa liman kecuali kedhe wong lau kang tetep kedeman kudratun te kemampuan maliyatun kang bangsa donya. Dadi sing ngangge materi napa kertas pakai kulit itu sudah orang apakah kaya mandahu kudratun maliyah ning balung ning gone kreweng terus ning gone watu-watu sing halus wa fi mansukhatil katani lan ing dalem mansujatil katani lan ing dalem 6 namane pira-pira kain katun wa nahya lan sepadane mansujatil katun. Sumalam mabtada mongko semangsane lamun ngawiti sumalam mabtada nuli semangsane dadi mulai apa at-tarafu hidup nyaman wal mailu lan condong li roha maring santai-santai. Fafid darurati maka kelan darurat mesti wae yakin dadi sithik wa hifzu apalan kaya kowe lho urip ngenakno laya-laya ngenakno angop paham nggih ngenakno kipas-kipas pinggir kali lha iku semulai wong iku seneng mailu liroha apa mailu liroha ndelok tebune wong sing ndelok kodhok mlayu lha iku semulai fafid darurah yakilul hifzu yakilu sithik wa hifzu apalan falidalika mongko krana arek iki amara ngutus sapa Ibnu Abdul Aziz semua Abdul Aziz bil kitabati lan nulis talafian lima asa ya talafian krono kuwatir utawa arep-arep lima asa lima maring perkara asa kang meh-meh menawa-menawa apa aya kok ento tumiba apa ma fa amruhu hadza kana daruriyan dadi ngene lho Mas Umar bin Abdul Aziz ngongkon nulis wis ngerti paling sampean do error apa paling sampean dadi ngongkon tapi ambek curiga ngongkon ambek apa curiga tulisi kabeh paling ning atine ora mbok tulis utek-utek kaya kowe mesti lali nah niku talafian lima asa ayyaqwa fa amruhu mongko te perintah Umar Abdul Aziz hadza ingkiku kana ana apa amruhu durian kepastian iktadat kang natrapi hu ad-duriro tabiatul hal keadaan zaman iku utawa keadaane tingkah wa tasabbabaan hulan dadi kasababno anhu an kitabatil ilm apa irtiqaun kenaikan azimun kang gedhe lil fiqhi maring kefiqihan wa khifdun tasabbabaan hu khifdun lan dadi kasebabno anhu an kitabah apa hifdzun apalan di sunnati maring dadi kabeh barokah Umar bin Abdul Aziz yang notabene orang Bani Umayyah padahal kitab itu dikarang Sayyid Muhammad dikarang ulama-ulama sing turunane Sayyidina Ali sing notabene musuhe Muawiyah iku nunjukno nek kabeh wong alim ku insaf napa insaf gak masalah cara kowe elek kriting pesek terus alim ya aku ngakoni kok insaf apa? Insaf. Ada takok, iku piye wong alim. Berhubung kira ngalim ya statusnya pesek kriting. Jadi status karek kowe sing gawe. Paham ya? Kowe pesek kriting elek terus alim alama. Wong darani pesek apa alim? Kira-kira alim. Alim. Wong alim maca muhadzab. Bareng ke alim akhire iku sapa wong pesek. Dadi salahmu dhewe. Dadi status iku salahmu dhewe. Jajal kowe elek pesek alim. Bojomu darani bojoku wong alim, kok mertuamu mantuku wong alim. Berhubung gak ada status liya, mantumu iku sapa? Cah pesek, kriting. Tapi ya gak ada penjelasan lain apa? Gak ada penjelasan. Jadi wong kudu memperbanyak status apa? Banyak status. Ben ora men diomongi ngono wae, apa? Mutoke elek pesek sugih nggawa alpat ning mertuamu mesti mantum piye wong sugih. Sing nyukupi aku mesti sifatnya ngono. Berhubung gak nggo apa-apa, welek kiri. Tak turu angop. Ono welek kabeh.
Lha iku ora salah sing nyetas karena itu status Anda. Napa? Kudu dirubah. Kayak Bilal kan ya ireng. Ireng keriting Bilal. Wong ra ono darani Bilal ireng keriting. Muadzinu Rasulillah. Muadzine Rasul. Wong sing suarane emas. Jajal misalnya Bilal ireng keriting ra iso adzan, suarane elek ra iso apa-apa. Oh, cah ireng mesti ngono tok ilinge ku. Paham ya? Kayak Sayyidina Umar iku wonge keweras, tapi wong lali keras. Orang yang adil. Napa? Karena beliau orang yang adil, yang enggak pernah korupsi, enggak pernah manfaatkan jabatan. Huwa rajulun adil. Coba misalnya dia mau kereng tok gak adil. Oh, buterkan mesti wong moderani. Paham ya? Ya mulai saiki ya, iki poso tanggal piro iki? 5 ya. Wis mulai saiki nglatih rubah identitas ngilusi. Kowe tetep elek selagi ra hafid. Tapi nek hafid suatu saat gak disebut elek tapi disebut hafid. Iku tulis ya. Suatu saat disebut ora disebut elek tapi disebut hafid. Jadi perlu apa? Menstatuskan diri ku perlu. Awaluman dawana al-hadits alladzi huwa madatul fiqh. Utawi iki bab nerangno kawitane wong dawana kang membukukan sapa man, mendokumen, lan diarani diwan. Diwan itu sesuatu sing dokumen. Jadi bahasa Indonesia diwan man sesuatu sing ya kados dewan perwakilan rakyat itu kan satu majelis yang mengabadikan satu aturan-aturan hukum sing gawe undang-undang, gawe macam-macam. Lan diarani apa? Dewan teng Indonesia. Awaluman utawi iki nerangno kawitane wong dawana kang membukukan sapa man al hadis ing hadis aladzi kang wa kang al hadis umadatul fiqh dadi pokok materine fikih. Awaluman utawi kawitane wong dawana kang mentaduwin sapa man ing hadis mutasilan krana nurut Amr ibni Abdul Aziz ing perintah Umar bin Abdul Aziz kamarahun an Malik wa iku al Imam Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdillah bin Syihab Az-Zuhri. Kena kesuwen ngapalo jenenge pokok Imam Zuhri. Ngapalo jenenge kakak kuati Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdillah bin Syihab. Tapi terkenal nama Imam Zuhri. Iku gurune Imam Malik sing jelas. Abu Bakar Al-Madani, ahadul a'immah. Salah sini pira-pira imam al-alami kang banget ngalime. Wa alimul Hijaz lan alim-alime wong Hijaz. Hijaz itu meliputi tanah Mekah Madinah. Jadi Imam Malik alim ya wajar. Gurune Imam Malik ku alim-alime wong Hijaz. Imam Malik alim-alime wong sausé Imam Zuhri, dia murid alim-alime wong Imam Syafi'i. Dadi kau lah wong alim muridé wong bodho ribet apa? Ribet ngusan. Wa alimul Hijaz lan alimul Hijaz wa samilan sam. Intah dadi tutuk utawa dadi klimak ilahi ila Zuhri apa riyasatul ilmi ketokoane ilmu wal futya lan fatwa fi waqtihi ing dalam wektune Imam Zuhri. Fakana mengkono sapa Imam Zuhri ku Nadhir bin Musayyab setingkat bi Sa'id bin Musayyab radhiyallahu anhu qablahu kang sedurunge periodene Zuhri. Jadi kemarin kan Sa'id bin Musayyab dipuji Said Muhammad sundul langit, apa dipuji Said Muhammad sundul langit. Makanya ketika muji Imam Zuhri mau cukup fakana Nadhir bin Musayyab atau Musayyab, orang yang setingkat ilmune be Sa'id bin Musayyab. Nggih terkenal Musayyab. Masyhur. Sa'id bin Musayyab zaman urip nek diundang Musayyab ngamuk. Tapi wong kabeh ngundang Musayyab. Makanya ning gone ilmu adab diterangno. Ada nama-nama yang gelem ra gelem ke madani wong terkenale ngono napa? Terkenal. Jadi Imam A'rad itu maknane wong pincang. Wong ngundang jenenge iku ora paham. Sopo? Tapi namane A'rad. Oh iku omahe. Akhire murid lah nak ngundang yo ya A'rad. Ya. Ya nasib elek, apa? Ya A'rad. A'rad pincang. Imam Musayyab yang ngono. Keluargane ndekne iku tau ditawan wong Irak. Akhirnya dekne wong keramat malah iso nawan wong Irak. Moe masyhur Sayyabat ni Irak wa anal Musayyib. Dadi orang nuduh, "Ya Musayyab." Ngamuk den. Anal Musayyib lal Musayyab. Maksudnya anal Musayyib lal Musayyab. Tapi wong nomene yo aku ngaji mbek Musayyib. Musayyib sapa? Akhirnya ya Musayyab. Masyhur dadi. Fal Musayyab wal masyhur wal Musayyib wal mahbub masyhur dadi panggilane. Kowe sak uni-unine wong nyelok kowe ndang dul yo gelem apa yo gelem. Qala Allah rahimahullahu ta'ala ma ra'aitu. Ora tau ningali ingsun aliman. Les iki musuh Imam Malik masyhur. Dadi Imam Zuhri dhe murid loro. Sitok wong Mesir, jenenge Les bin Sa'ad napa? Alim-alim wong Mesir, sitok Imam Malik. Les iku seneng suwe. Ora ana wong sugih kaya Imam Les. Tapi gak tau zakat. Sugih-sugih wong ora tau zakat tulen. Mergo sedekah iku ngluwahi kewajiban zakat. Dadi diamuk wong ora tau zakat. Aku nak zakat aku sak ngisi 50% saka dunyaku per dina. Zakat mau setahun mau 2% setengah. Kowe alim aku, ngandani aku. Jadi dene suge-suge wong. Iku nak sedekah sedinane nglangkai 50% saka hasile. Suatu saat ana panitia zakat.
zakat tijarah. Zakat piro? 2,5%. Sedekahku bendina piro? 50% sanga donyane jenengan. Ngenteni setahun ta ora mboten. Lah ya cek wajib zakat. Bocah ora tau ngaji. Jenenge les ben sak. Ya mulai dhisik ya ana santri sugih ya ana. Saiki malah rapati ana. Paham? Akeh malah. Langsung sugih wong. Sampai jika iku sungkan, saking sugih wong. Jenenge les ben sak. Napa? Les ben sak. Iku kancane Imam Malik iki musuhe Imam Malik ya maksudnya musuh ilmu. Masyhur. Kula gadah tukaran, kula nu gadah napa jenis subhanallah. Al-khilaf baina Malik wal Les. Lah Imam Syafi'i iku lucu. Imam Syafi'i ngajine mbek Imam Malik, tapi fikih nanti Imam Les. Dadi nak takoki nak fikih anut sinten ya anut Les, tapi nak hadis anut Imam Malik. Ketoke hadis jeneng pinter Imam Malik. Ngamukan Imam Les iku masyhur tukarane Imam Les. Tak critani tukarane ora koyo kowe rebutan rokok, rebutan ra penting-penting. Celek dadekno konflik kanca kuwi aneh-aneh. Imam Les niku nyurati Imam Malik. Kaifa indakal istidlal. Cara kowe istidlal piye nek ora ana Quran, ora ana hadis. Imam Malik kan menjawab amalu ahli Madinah. Angger ditakoki muni amalu ahli Madinah. Ya nek ora ana Quran, ora ana hadis ya tolak ukure perilaku ahli Madinah. Kenapa? Ya mergo Darul Hijrah. Apa? Dari berarti perilakunya orang Madinah itu terbentuk oleh tarbiyatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fal kailu ya kailu ahlil Madinah wal wasnu ya wasnu ahlil Madinah. Misalnya wal kullah ya kullatu ahlil Madinah. Semua tolak ukur itu ya ukurannya Madinah. Gak terima memelas ndekne wong Mesir berkenapa? Mesir. Alam ta'lam jadi anna ashab Rasulullah tafarraqu fil buldan minhum fi Misra wa minhum fi Irak wa minhum Kufah mudhun Madinah. Dia ora ngerti nek ashabu Rasulullah tafarraqu fil buldan. Ono sing ning Mesir, ono sing ning Kufah, ono sing ning ndi-ndi, Madinah. Apa sing do rono-rono iku ora bentuk masyarakate. Nek omong sing apik kemana. Imam Malik gak terima nyurati meneh. Kanu afrodan. Sing mara ndi-ndi iku mu individu, gak iso bentuk komunitas kultur. Sing iso iku Madinah. Wah, gak terima Imam Malik semasyhur tukarane. Jos. Bener di cara kowe. Lah kowe ndak dadi juri lho kowe sapa barno ora. Barno ora wis ngono padha wong alim. Lah apa mbok mikir. Cuma kula ora mikir sangka paham, kira mikir sangka ora roh iku tok bedane. Ya ora usah kowe dukung sapa? Les apa Malik? Malik apa les? Kok oportunis jenenge itu. Jenenge rakus milih loro-loro. Ya dadi iku nunjukno nak ijtihad itu sangka kualitas ilmu sing luar biasa. Ya rata-rata ulama dalam hal ini dukung Imam Malik. Piye-piye ya bener Imam Malik. Yang kemana-mana itu afrodan individu, tidak sampai menciptakan satu kultur. Misalnya Abdullah bin Amr bin As ke Mesir wahdah. Nanti beberapa orang ke beberapa negara itu kan masih wahdah. Artinya kalaupun jumlahnya afrodan, kalaupun tidak satu ya paling 5, paling bandingkan Madinah kan bisa alfu sahabiyin mi'atu apa? Ini kan membentuk satu apa? Kultur besar. Maka ketika Nabi ngendikan misalnya zakat ini jumlahnya ini isruna miskolan atau sekian satu awakin atau apa? Ya awaku ahlil Madinah wal miskal ya miskalu ahlil Madinah wal kailu ya kailu ahlil Madinah wal wasnu ya wasnu ahlil Madinah. Tapi Imam Les ya ora salah. Artinya ora salah. Lah rumangsane jenengan orang-orang yang ke Mesir kemana-mana gak sanggup sangka ilmune Kanjeng Nabi. Itu kan ya ndak bisa dianggap enteng apa enggak bisa dianggap enteng. Piye-piye ya do sanggup sangka Kanjeng Nabi. Wa kulluhum min Rasulillahi multamisun khurfa minal fahri aw rasfa minad diyam. Jadi itu makanya khilaf ini bakin ala khilaf. Ya biar tetap khilaf dua ulama besar ini. Bodoh-bodoh murid Imam Zuhri Nabal bin Sa'ad kalian Malik bin Anas dan Malik bin Anas. Jadi luar biasa, jadi napa ya sudah seperti itu enggak masalah khilaf ulama. Tapi tadi kalau secara umum secara acak tentu dalam hal ini bener Imam Malik. Piye Medina itu terbentuk kados Rembang lah misal. Ono wong kok ngalim ning Rembang iku ya akeh alim tenan karena komunitasnya kan banyak orang alim apa? Ngalim ning Dayak. Waduh ya repot maksudnya ya ora suudon tapi ya repot kira-kira apal tahlil ngono wis kondang apa? Kondang apa? Tapi wong alim kok ning Rembang. Wah kan kom saingane kan ketat. Sopo sing ora Gus Najir, ora Gus Koh, kan saingane ketat. Ana kira iso urip ning Rembang tuntas. Loro kabeh apa? Ono ora NTT nanti. Ya kayak gitu lah artinya gini, kalau Rembang saja bisa menciptakan seperti itu apalagi Medina. Kan
Ya maksudnya ra kudu Rembang lah, ya banyak lah kota-kota, misalnya Rembang, Kediri, Pasuruan kan banyak kota-kota yang dihuni pondok-pondok besar. Ini kan kompetitornya mesti banyak. Artinya kultur ini kan cara kultur maca i'ana, kultur maca apa kan. Kan memang dekat sekali. Sama tak ceritani Rembang. Saya bangga Rembang bukan karena saya orang Rembang enggak. Alim-alime wong dhisik ning Kira Modern Sayyid Abi Bakar Sato. Sinten Sayyid Abi Bakar Sato. Lho ngono iku ndek kakak kandung jenenge Umar Sato. Iku putune ning Sedan, rupane Said Hamzah bin Abdullah bin Umar Sato. Umar Sato duwe putu Said Hamzah urip ning Sedan. Paham ya? Said Hamzah mara sarang. Mergo goleki muridé Sayyid Umar, ketemu Mbah Ahmad bin Syuaib Mbah Mun. Paham ya? Terus Said Abi Bakar Sato duwe guru jenenge Sayyid Zaini Dahlan. Iku duwe putu keempat jenenge Habib Haidar. Iku uripe ning Sedan ning Lasem teng daerah mriki. Dadi mantune Sayyid Hamzah Sato. Artinya mbah kula umur 10 tahun, iku ibuke nate digarwa Sayyid Hamzah Sato. Dadi orang sini kan garwa teng Sedan kalih. Terus pokoknya walhasil komoditas ini tuh. Dan dulu orang ya kenangannya ya ngaji mbek Sayyid Hamzah Sato gitu. Jadi ya semua. Lah ya mbok delok ngono wis ketok betapa wong alim iku napa kok. Terus dawuh Mbah Mun gurune Said Muhammad iku diantarane Said bin Hasan Al-Yamani. Mbah Zubair yen ngaji mbek Abai Hasan Al-Yamani. Terus era putrane nate dolan teng sarang era Mbah Zubair. Dan orang-orang ini gurunya Said Muhammad. Jadi walhasil artinya komunitas sama wong alim sak dunya apalagi era Mbah Mun dunya wis gampang kabeh. Hampir semua ulama top dunia nanti dolan teng sarang. Tapi kan pun era gampang kabeh napa? Tapi era gampang tuh ya pek tapi kan ribetnya kan saking gampangnya transportasi kadang kan nginepe mau sedina. Napa? Karena sudah tiket pesawat. Kalau riyen mboten justru karena susah transportasi muni dolan ulanan napa? Muni dolan niku kata Said Hamzah pertama niatnya nggih namung beberapa bulan akhirnya malah manggen teng Sedan ngantos kapundhut. Niku artinya gini, semua orang sarang, orang Sedan itu berarti keluarga Musyawarah Mbak Said Hamzah. Meskipun di sini enggak punya turunan, tapi beberapa orang di nikah beliau akhirnya keluarga Musyawarah. Napa keluarga besan. Artinya kan menciptakan kultur apa? Akhirnya bareng sinten Mbah Zawawi nggih madrasah. Larian donature termasuk buyut kandung kula jenenge Batur Rahman. Ya sing gawe Masjid Narukan Batur Rahman. Niku kanca akrabe Said Hamzah. Dados donature Said Hamzah. Termasuk maksudnya ya banyak tentu. Ya sudah gitu kulturnya gitu kan. Wah membentuk kultur besar apa? Sementara daerah lain mungkin enggak tepaan punya kultur itu. Apalagi Pasuruan itu kan membentuk kultur besar. Dulu Habib Ja'far rawuh ke Pasuruan beberapa. Selain dulu sudah ada pondok situ kiri, ada pondok-pondok. Gresik juga sama, ada Sayyid Abu Bakar Segaf yang Sohibul Ihya. Daerah-daerah kayak Pasuruan, Gresik, Rembang itu kan punya kultur Kudus karuan Syekh Nawawi sing alime ngono iku sebagian garwane iku digarwa Raden Asnawi membentuk Kudus seperti itu. Seperti itu seperti Raden Asnawi, guru-guru ono Gus Jigang barang macam-macam lagi ngono. Tapi ki mau cerita, jadi enggak bisa kota daerah wong alim dadakan iku ora iso kudu ono. Iya bayangno Medina, balik-balik bayangno Medina kok disaingi Mesir bangkune ngono maksudnya wong ya mulane 15 tetep masuk dekne ngomak ngamuk tetep kula gadah surate 15 dadi ada kitab yo lengkap surate Ila Malik Imami Ahlil Madinah yo muji-muji Imam Malik bar dipuji-puji alim alamah guru tapi kayakku sayang terlalu asobiah sidik-sidik Medina alam ta'lam an ashabar Rasulullah tafarraqu fil buldan minhum ila Misra wa ila Irak ngene apa mbok arani mereka gak nggawa ilmune nabi wis ngamuk tapi pas yo ngamuk iku ning bab iku wong setuju Imam Malik ndak segampang itu bentuk komunitas bentuk kultur. Paham ya? Ya mungkin ae misalnya daerah liya ana wong alim ya mungkin. Tapi kalau kultur lah, mungkin Afrodan bisa. Ya napa? Afrodan misalnya kowe wong NTT alim iso wae wong pangeran kuwasa. Tapi kan gak iso bentuk kultur. Terus kayak pertama nggih mondok ning kono, nggih pondok ning kono kan mesti wong teko pertama njuk donga. Ora njuk ngaji.
Daerah ndi nganggep kiai iku tukang dukun apa tukang ngaji ya. Lah ya daerah sing rong terbentuk alim. Kira-kira kowe klunak-klunuk, iku kira-kira wong rono iku njuk mulang apa njuk donga wis jawab bae. Tapi nak daerah Rembang, daerah wong alim, wong sowan wong alim rata-rata ya takok hukum atau kepen ngaji. Tetep lah itu kultur apa? Ayo beda. Nah ya makanya kayak Gresik, Pasuruan, terus Rembang, Kudus itu daerah-daerah yang luar biasa karena sejarahnya tadi. Jadi hampir semua orang Sedan, orang Sarang, orang Lasem itu semuanya besan sama Sayyid Hamzah. Nama jenis keluarga Musyawarah, napa? Keluarga Musyawarah. Nani faja'alahu nasabau wasihra. Akhirnya di sini tuh ambek kitab anak itu koyo akrab banget. Wong kula gak ada lemari ini cerita tahat gak ada lemari ini saking napa jenenge kursi ngene apa jenenge dipan napa dipan riyen pas mbah kula kandung Fatimah nu nikah kalian Mbah Siddiq nang Narukan niku mbek Mbah Hamzah dikek dipan. Tapi Mbah Fatimah bukan berarti Mbah Hamzah, ibuke nate dinikah tapi pun wonten Mbah Fatimah. Mbah Fatimah niku anak tiri cara Jawa niku gadah dipan. Iku dihadiahi Said Hamzah. Said Hamzah sering suwi nak teng gladak, di gladak kula niku sakniki kula ngene niku riyen sering tinggi pinara Said Hamzah. Lami-lami nak teng mriki. Karena nilai Mbah Fatimah. Iku singkat cerita era Mbah Fatimah dikene ibu. Juga riyen Mbah Fatimah dikene ibu. Kalau ibu wis tunggu ada napa iku nampan tunggu ada macam-macam tunggu ada napa perabotan masak. Tapi ibu ngendikan ngene, kula cek dipan iku oleh Doro Hamzah lho, Hak. Terus kula guyon iki ngoten kula pek, yo pek. Terus kula pindah ngaler, pernah tak turu beberapa kali terus tak kan merubah dadi lemari. Terus sebagian lemari kitab kula niku saking materi bangku sing nate dipan ditambal Said Hamzah. Nah ini mau cerita saja. Ngoten mriki nggih sinau Said Hamzah. Ya itu cerita. Jadi Said Hamzah itu moro Rembang itu karena faktor bae Mbah Mun. Nanti ketika wong Sedan ra roh nasabe Said Hamzah dok Kanjeng Nabi, sing pirsa iku Mbah Mun. Lah Mbah Mun pirsa mergo duwe dokumen ning Mbah Mat napa? Mbah Mat. Dadi Mbah Mun duwe ibu Nyai Mahmudah binti Ahmad. Lah Mbah Ahmad iki sing muridé Sayyid Umar. Sayyid Umar iku mbah kandunge Sayyid Hamzah. Hamzah bin Abdullah bin Umar. Lah Abi Bakar Sato dhewe sing ngaran Anatul Ibn muridé Sayyid Umar. Kados kula mbek Dik Fuad ngoten. Dadi Umar iku asannuhum, luwih tuwa. Lah ini yang Abi Bakar unom. Jadi Abi Bakar Sato iku muridé Umar Sato. Singkat cerita Abi Bakar Sato di guru jenenge Sayyid Zaini Tahlan. Iku di putu jenenge Habib Haidar. Iku mantune Sayyid Hamzah. Abi uripe teng kawasan mriki. Jadi artinya gini ya Rembang itu di era modern saja, apalagi era Mbah Zubair, apalagi era Mbah Ghazali itu tentu intensitasnya lebih tinggi. Wong era modern aja. Cuma nak era modern yang sekarang itu memang ya bagus lebih akrab karena gampang semua. Tapi nilainya itu tadi gara-gara gampang semua kan nak dolan juga suwi ya, Pak. Dulu Habib Salim As-Satiri nate rawuh teng Sarang, kan paling suwengi. Ya banyak lah yang rawuh ke Sarang. Kalau dulu enggak, memang lama sekali, kadang bulanan, kadang akhirnya mustautin, bahkan apa? Mustautin akhirnya enggak itu, zaman roh. Artinya kalau Rembang saja bisa seperti itu dan menciptakan kultur, apalagi Madinah, sing dibentuk Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, disaksikan ribuan sahabat dan prosesnya panjang sampai 10 tahun kan Nabi temu di Madinah. Lane fal kailu ya kailu ahlil Madinah wal wasnu ya wasnu ahlil Madinah ya miskal ya miskalu ahlil Madinah wal awak ya awaku ahlil Madinah. Tapi les ya bener menyoal. Muga ora disoal Imam Les ya ribet. Maksudnya wong terus gak pede dadi wong Mesir, gak pede dadi wong Irak, gak pede dadi wong Kufah. Baru kae les ngamuk. Kowe ku wong alim tak akone tapi asobia sithik-sithik Madinah sithik. Alam taklam ya anak sahabat Rasulillah tafarraqu fil buldan. Ngamuk. Ya malah kecewa, ya dibalas. Jadi ulama ya oleh tukaran, tapi urusan ilmu. Anak gue ora urusan. Ya iku padha, nek tukaran ya semesti jenenge wong ora tukaran, gak seru, no? Tapi yo bedane mutu mek gak mutu, no? Mutu mek gak. Qala dawu sapa Al-Sulais rahimahu wa ta'ala ma ra'aitu ora ningali ingsun aliman wong alim qatu asma kang luwih komplit minaz zuri tinimbang Imam Zuri. Wa qala Ayyub rahimahullah ma ra'aitu a'lama minhu.
maro itu ora ningali ingsun alam wae wong sing luwih alim minhu tinimbang siapa itu Imam Zuhri. Wa qala Malik rahimahullah iki sing muji murid-murid les yo murite Ayyub yo murid Malik yo murite malahu finnasi nazir. Keren di. Ya ana Imam Les muji gurune maro itu aliman qattu ajma'a minas Zuhri. Iku oleh muji Imam Les ning gone Imam Zuhri. Maro itu aliman qattu ajma'a minaz Zuhri. Nah Imam Malik oleh muji malahu finnasi nazir. Kita tahu pancen simpel Imam Malik. Malahu finnasi min nazir itu enggak ada tandingannya. Cara kowe dadi Imam Zuhri seneng dipuji. Ma raaitu aliman qattu ajma'a minaz Zuhri jare les tak jare Imam Malik. Malahu finnasi min nazir. Engko ada tandingan. Malahu ora ono kecuali finnasi nazir dan utawi tondene itu kembaran. Itu ndak ada kembarannya. Jadi yang terbaik Imam Zuhri itu apa? Yang terbaik. Mun titik. Wa huwa uta Imam Zuhri ma'dudun terhitung misi ghori tabi'in sange cilik-cilike tabi'in. Adroka asrotan minas sahabah. Adroka medhi sapa Imam Zuhri adrokan asrotan ing 10 minas sahabah sange sahabat. Ya lumayan menangi pinten 10 sahabat kama ibn Khalqan. Wa kana Amr bin Dinar yaqul ayu syai'in Zuhri. Laqad laki itu Ibnu Umar wa Ibnu Abbas walam yalqahuma. Ayu seende dine perkara winda Zuhri ya wong ya ora sing ra cocok bareng. Faqat laki itu Ibnu Umar wa Ibnu Abbas walam yalqahuma. Ya sing ngenyak ya ana wong donya. Jare Amr bin Dinar, Imam Zuhri sapa? Ndekne ketemu sahabat cilik-cilik. Aku ketemu Ibnu Umar bin Abbas. Dene ra tau ketemu ya wong ya ora sing ra cocok bareng wong donya wae. Ya donya. Ben seru kaya kowe bareng ya ora sing ra cocok ya ben tapi kok luwe akeh sing ra cocok. Ya dadi kan ana sing suudon sak Imam Zuhri ana sing ra cocok. Imam Zuhri dikomeni ayu sein intasu. Ndekne iku sapa? Laqad laqitu Ibnu Umar wa Ibnu Abbas walam yalqahuma. Itu maksudnya kan suhu-suhune ilmu atau ketemu. Imam Zuhri ra tau ketemu. Wah, sing dunya. Dadi mlane ora ana dunya iku napa sepakat ora ono. Iku kudu ana sing ra cocok ben rame apa. Masih masalahnya kowe sing ra cocok bojomu mertuamu iku berat. Orang terdekat gak cocok. Ra cocok kok ngene wong liya sing ra penting kanggo kowe iku oleh ra cocok. Kowe ora rabi bojomu ora cocok, mertua ora cocok, IP-mu ora cocok. Ku nak elek-eleke nasib. Orang terpenting di sekelilingmu ndak cocok. Lah kok bareng anakmu gede ya kecewa mbek di bapak kowe. Iku lara-lara dhewe. Ora cocok wong liya sing ra ono hubungan. Ora ono hubungane. Iku enteng apa? Enteng. Iku syarat urip napa? Ora kok sing ora cocok orang terdekat yo kacau apa? Faqad imam qara wa sapa Zuhri Imam Zuhri Makkah ta Makkah faqala amr ihmiluni ilaihi. Gawa sira ning sini ilahi maring Zuhri wa kana qatuki dalan teman-teman ana sapa amr qatuki teman-teman wis lumpuh sapa amr. Maksudnya dilungguhno dia sudah ada kuasa ngadeg. Falam ya'ti ashabahu. Falam ya'ti mongko ora teka sapa amr ashabahu ila ba'dalin kecuali suwengi. Faqalu kaifa ra'aytu faqala wa ma ra'aytu mithla hadzal quraisy faqat. Jadi pertama ngenyek, warang ngenyek kan dia muangkel, angger wong kok muji Imam Zuhri, ya muangkel. Akhirnya Amr bin Dinar ayu sein intas Zuhri. Nah, suatu saat Imam Zuhri dolan ning Mekah. Akhirnya Amr sing wis lumpuh iku muni ikhmiluni ilai. Jek aku jak rono. Wong dekne wis posisi uida, cara saiki didorong mek kursi napa? Roda. Akhirnya ketemu ngetes. Ngetes sewengi. Jenenge Zuhri wong alim tenan. Berarti tes wallahi ma ra'aitu misla hadzal quraisy qat wa kaifa la waqad hafidha illa al-fuqaha sab'ah. Wah, jebule wong ngalim tenan ya wis lagi. Lah nek kan gak berarti tes nambah ketok goblok lho. Mari perkara tok kan. Jadi dhisik dimitosno nek dimantu hafid itu berkah apa bareng dimantu tambah melarat. Tambah suwe tambah melarat. Ya jebule nyen ra hafid kan ya ribet to. Dibuktekno tambah jatuh. Wa demi Allah mara itu ora ningali ingsun mislah hadal Quraisy sak menawa ikhlas Quraisy faqat. Wa kaifa hale kaya apa ora ngono waqt hafidho teman-teman apal sebuah Zuhri ilmal fuqaha isaba ilmune fuqaha isaba. Wa kata pelan wis semua Umar bin Abdul Afaq alaikum bi Ibnu Syihab. Akhire Umar bin Abdul Aziz nggih maklumat karena beliau seorang Amirul Mukminin nggih maklumat ya alaikum bi Ibnu Syihab. Dadi Imam Zuhri ku kondang tenan. Wong alim personal yo ngakoni, presiden yo ngakoni. Bahkan presiden bikin maklumat kamu semua harus ngaji Ibnu Syihab. Alaikum bibni Syihab. Fa innakum mongko sak temene sira kabeh la tajiduna ora metu sira kabeh ahadan yang suci. A'lam sing luwih ngalim bis sunnati lan sunnah al-bati kang liwat min hudini bang Imam Zuhri.
Ini kabeh soro fakhron napa soro fakhron. Ini kebanggaan kita karena kita semua mazhab Syafi'i napa? Mazhab Syafi'i murid Imam Malik, Imam Malik murid Imam Zuhri. Soal Syafi'i ae dadi koyo kowe-kowe ya takdir apa? Takdir. Oh? Dari Imam Syafi'i sebenarnya kok urip, cung ilmu ku akeh kok dadi ngene iku piye? Jawab ya, akhir zaman, Mbah. Ya terang Imam Syafi'i lah kudu mbok terangno, akhir zaman, Mbah, napa? Akhir zaman, Mbah. Pun pirsa to dawuhe Nabi nak zaman tambah akhir tambah bulet. Sedekah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya tak warai nak ketemu Imam Syafi'i suatu saat. Ya, jadi nak percaya kan Nabi ngendikan enggak ada zaman illa wa ba'dahu syarrun minhu. Wa qad kana hadza akhiras zaman ya fakana kadzalik. Insyaallah oh iya cung sauni-unimu Wa Imam Zuhri min ulama iddin saking setengah ulama agama wasia salan ahli politik ma'an khali bareng. Ini termasuk sing tindut Mbah Mun. Wong nak kepen bentuk negara iku kudu akrab mek waliul amri. Imam Zuhri ku alim-alime wong ya koalisi mbek Umar bin Abdul Aziz karena ndak bisa mensyariatkan kebaikan secara masif itu ndak bisa kalau enggak melibatkan negara. Ya kalau enggak melibatkan apa? Negara. Sebuah piye negara tetap manfaat. Misalnya kayak masjid, kowe duwe duit gue gawe masjid di setiap alun-alun. Enggak bisa kan. Kalau negara bisa semua alun-alun kota dikasih masjid. Itu gaweane negara tak gaweamu. Negara. Semua departemen masjid, departemen besar, mulai kepolisian, keuangan, ono masjid itu orang. Ada semua. Di Menteri Keuangan ada, di BI ada, di kepolisian. Gara-gara ono masjid akhirnya ono takmiri. Kadang yang status-status kok kue-kue ngene. Akhirnya kan lumayan ono ngaji di mana? Di mana-mana. Wong kiai ini Kemenku ya bringkon salse mbek kula. Banyak lah. Lah soal ambek kowe yen ora kenal kowe, asline Indonesia ku jalan agama. Lah kowe ya ora roh, ora tau takok kowe. Paham apa? Nek kowe kula kan roh sering tangklet kula. Ya sing iso nggih masjid ning semua alun-alun kota sapa jajan. Negara. Terus digawe mewah ngono. Masjid alun-alun kota ono sing elek ta ora? Mboten. Iku mulane wa min ulama iddin wasiyasah ma'an. Jadi tahu kangelan dene karena pernah ngitmai waliul amri yang enggak sesoleh Umar bin Abdul Aziz. Cara Mbah Mun proses ya kudu sabar. Faqat khodama kados yai lah menangi Pak Harto yang seperti itu dengan ulama. Ya menangi macam-macam SBY sampai era di mana tradisi umarok menghormati ulama. Kayak kabeh kan ya proses tidak langsung untuk empuk kabeh napa? Proses. Sama Umar bin Abdul sinten Imam Zuhri ya tidak langsung dapat khalifah yang bernama siapa Umar bin Abdul Aziz. Nanti ngitmai khalifah-khalifah sebelumnya yang enggak sebaik Umar bin Abdul Aziz. Jenenge wa huwa min ulama iddin wasiyasah ma'an napa? Wa huwa min ulama iddin wasiyasah ma'an. Faqat khodama mongkon teman-teman ngitmai sapa Imam Zuhri Abdul Malik bin Marwan wa waladu Hisaman. Wala bisa libasal judi. Lah ndekne ya tahu dadi napa jenenge tentara negara tahu. Terus Mbah Mun nanti jadi tentara, Mbah Mun nanti jadi tentara. Karena dulu Mbah Ber itu ketua Hizbullah napa? Orang-orang yang tahu anggota Hizbullah kan direkrut jadi TNI dulu. Lah Imam Zuhri nanti wala bisa libasal judi. Oh dadi mana kula nu tambah sepuh, tambah kagum mbek Mbah Mun. Dadi cerita beliau itu mirip-mirip ulama dulu. Ini kan jelas ya Imam Zuhri orang stop itu wahwa min ulama iddin wasiyasah ma. Faqat khodama Abdul Malik bin Marwan wa waladahu Islam. Jadi artinya nek kowe ra iso bantah, Imam Zuhri bejo khalifah Amirul Mukminin Umar bin Abdul Aziz. Iku ngajimu ra khatam dul iku puncak empuke. Dhisik yo ngitmai Abdul Malik bin Marwan, ngitmai Hisam sing ndak sebaik Umar bin Abdul Aziz. Ulama kon dadi tentara yo nggambar wong. Artinya dia tahu kecewa, kemudian ulama top. Kan aku ya wis dadi pasukan, mangkel gak kowe misal. Biasane nggo serban terus nggo apa? Jatah. Tapi ya disabari wae. Mbek Imam Zuhri nggih. Disabari wae. Nane ngaji ben ora men ngomak ngamuk wae. Ora ngaji geger senengan. Kiai kok parek negara mesti parek subat. Lha malah ngrasani terus, malah ngombe getih wong mukmin bocah ora tau. Memang samu ngrasani wong gak dosa, ngrasani wong dosa meneng ngrasani kiai. Ayo khibbu ahadukum ayakula lahma akhihi maitan fakarihtu. Wastaqdolan ngangkat dadi qadhihu ing sinten Az-Zuhri sapa Yazid bin Abdul Malik. Mulai lumayan dadi tentara, rada naik kelas dadi qadhi. Ya nek dadi qadhi keren nyekel palu mek ngenteni wong sengketa nuthak-nuthuk. Duh, putus. Soale gaya dene. Ya proses apa? Kok kowe ngene iki lho melarat, proses apa?
Dene kok betah ya terlalu proses. Yo nek jenenge mlaku kudu iso ngakhiri apa? Yo ndonga pokoke kudu iso ngakhiri, apa? Dadi bodho ya diakhiri, melarat. Diakhiri sial ya kudu diakhiri. Kok terus kabeh ulama sarahku kudu iso ngakhiri. Kabeh ulama tau melarat. Yai tau ketua TPI tau macam-macam, tapi do iso ngakhiri. Bapak iso ngakhiri, Mbak Arwandi sak wangi ya lara kabeh ya do iso ngakhiri. Sarahku wong saleh-saleh do iso ngakhiri. Ya, do iso apa? Ya rata-rata umur 45, 50 dadi iki ono harapan wae. Kowe dolan umur 40 kok wis ora ono indikasi ngakhiri istaqbala wa min. Wis alamat wae. Wis tutup buku kan ora 40 wis ora ono perkembangan. Nek terus ampun malah mau kesuwen ndak 17. Waduh. Ampun ya itu. Niku. Ya wis 40 kota. Nak alim pancen sak menurut ukuran. Anggere wis 17 selawe alim wis alamat. Nak nasib 40. Anggere 40 kok wis gak ono perubahan wis. Apa? Alamat. Tapi dalilem kan mantep ora iso innallaha ala kulli syai'in. Ya sauni-unimu ben hiburan to. Ben hiburan. Ya pokoke dalile innallaha ala kulli syai'in qadir. Misale 60 tahun kok ijek melarat tetep optimis innallaha ala kulli syai'in. Akhire dituruti pangeran mapan sak wulan terus semut. Sing penting kesampean urung mati iku tau sugih. Senajan to sak wulan. Wa dzakara fi ilamil muwaqqi'ina Muhammad bin Jama'a fatawiyahu. Ngumpul sapa Muhammad bin fatawiyahu ing pira-pira fatwane Imam Zuhri fi salasati asfarin dokhmatin ing dalam 3 jilid sing gendut ala abwabil fiqih. Terus ada orang pengagum beliau kemudian fatwa-fatwa Imam Zuhri dikumpulno itu menjadi 3 jilid sing gendut. Berarti apa? Sudah sangat banyak sesuatu sing nate difatwakan Imam Zuhri. Mata sanata arba'in wa syirina mi'ah nisnataini wa sab'ina sanah. Terus umure beliau gitu masuk muammar ngantos 70 loro tahun ya suwi lah. Akhrajalahu sittah karuan siapa yang enggak ngerti Imam Zuhri. Akhrajalahu sittah maka semua al-kutubus sittah kersa ngriwayatno saking Imam sinten Zuhri. Akhraja al-Harawi fi dzamil kalam Abdullah bin Yarqal lam yakun as-sahabah. Lam yakun ora ana sapa sahabat wala tabiun ora ana iku yaktubu na padha nulis sapa sahabat tabiun al hadis ing pira-pira hadis. Dulu itu enggak ada orang nulis hadis. Innama kanu ing mesti ana sapa wong akeh yu adunaha lafdzan. Jadi bisa nak ngendikan hadis itu sak lafaz wa yakhudunaha khifdan apa wa yakhudunaha khifdan. Jadi misalnya nak dawuh ngene innamal a'malu binniyat mandek ya sak lafaz wa innamal likulli imri'in ma nawa mandek. Terus mandek ditaktek dipotong-potong nganti doa bali jenenge apa innama kanu yu'addunaha lafdzan tapi wa ya'khudunaha khifdan illa kitab as-shadaqat kecuali kitab tentang sedekah karena polanya random. Sedekah itu kan paling aneh ning zakat itu. Misale wedhus 40 terus mundak 80 terus fa fi kulli mi'atin kada wa fi kulli mi'ataini kada kan terus menculote gak sesuai hitungan yang di awal. Lipatan di napa? Di zakat itu kan unik, maka harus ditulis karena nggak ada pola yang bisa mendobit, ya, nggak ada pola yang bisa membatasi. Jadi orang kok per 40 lipatannya 480, 80 berarti berapa? 120 terus 160 itu ndak. Ujung-ujung terus fafi kulimatin, kan terus lucu kan? Nah, karena polanya itu tidak seragam harus ditulis karena itu murni riwayat, nggak bisa dilogika karena terus kok polanya kok begitu. Paham ya? Mulane apa? Wa yakhuduna hifdzan illa kitabas sadaqah. Wa sya'ulan perkara ya siru kang sithik aladi kang yaqifa alil bahis wong sing bakas batal istiqsa sausé penelitian. Hatta khifasi goden kuwatirno ali alal ilmi apa durusu apa ilang. Wa asra alan dadi cepet fil ulama apa al mautu mati. Jadi karena dulu itu hanya dihafal-hafalkan, tetap suatu saat itu hilang karena hanya dihafal. Maka Umar bin Abdul Aziz kepengin itu ditulis. Nah, jadi ya mau rodok suudon mau. Orang-orang zaman setelah itu kan gak meyakinkan hafalan ya kan daripada masalah ditulis. Fa'amara Umar Abu Bakar bin Hazm aning zur makana min sunnatin. Aning sedene kelakuan ungtur ni ngalono sira makana ing apa wae kang ana min sunnatin au hadisin faktub. Mongko nulis sira ing makana min sunnatin. Abu Bakar bin Muhammad bin Amr bin Hazm al-Ansari al-Madani. Ismuhu wa kunyatuhu wahid. Jadi Bakar itu ora krana dia anak. Normale Abu Bakrin itu kan alam kunyah. Yaiku dia anak jenenge Bakar. Tapi niki mboten.
Anake ya Bakar, ndekne dhewe jenenge ya pancen Abu Bakar jenenge ismuhu wa kunyatuhu wahid. Napa ismuhu wa kunyatuhu wahid. Walia jabat sapa Abu Bakar al-qadha ing qadha. Kula iki eling tenan, kula pas ngaji Mbah Mun, dhewe yai aja geman anti pemerintah. Mergo sanate kuwe nganti tok Kanjeng Nabi ku liwat wong-wong sing nate jabat. Imam Syafi'i nate dadi qadhi. Saiki Imam Zuhri ya nate dadi tentara. Lah saiki Abu Bakar bin Muhammad bin Hazm waliyal qadha ya tau dadi PNS, dadi qadhi. Lah saiki akeh wong saleh sing anti pemerintah. Iku ndak sanad kita. Dewe Mbah Mun tu ndak sanad kita. Kita ini sering punya sanad wong alim alamah sing kersa jabat. Lah soal kowe asline kersa cuma ora payu, gak masalah. Tapi aja terus anti, paham ya? Kowe ku ora gelem apa ora payu ya coba. Lah nek ngono ora usah anti, paham ya? Aja kok terus sing apik sing ora jabat kaya aku. Sing bener nak ngomong sing apik. Ya aku takokke ora gelem ta ora payu. Pantes ora gelem iku aku, bolak-balik ditawani terus. Pokoknya walhasil ngono, ya iki sejarah ya. Wau Imam Zuhri dadi apa? Tentara kan? Bareng dadi tentara kok ngalim menawa pas dadi tentara ya nyekel tembak mbek mutolaah ke mutolaah menawa. Sesuai konangan rajane diangkat dadi qadhi. Era Abdul Malik. Era Umar bin Abdul Aziz wis keren diangkat penasihat presiden. Dia proses, ora ono wong langsung penasihat presiden. Proses apa? Kayak gue ini goblok proses. Mestinya iso diakhiri, jenenge proses itu. Kayak beras dimasak proses. Suatu saat jadi sego ramen beras. Mau kowe kudu yakin semua ini proses. Kudu ana tanggal akhire. Engko ana tanggale ora ana taune. Kayak ana Joko tua takon. Kawin kapan, Kang? Oh, 20 Januari aku wis rabi. Wah, kancane seneng. Bareng tahun berikutnya. Mau tanggal tok, Kang. Taune mbok. Sebelum ada tanggalnya, gak tahu. Tetap rencana rabi ini aku 20 Januari 2001 takut. Lho kok Januari orang rabi? Aku mau tanggal itu mesti nak tahunnya urung. Ribet kan? Ya jelas ya. Jadi kalau eling uang itu ndak harus jabat, memang ndak. Tapi ojo anti. Pokoknya Mbah Mun lah dawuhe ora kok terus kowe kon jabat mboten. Ojo anti. Piye-piye Wali Songo riyen Sunan Ampel nggih bagian dari Majapahit. Dadi pengulu. Riyen Mbah Sambulasem nggih bagian dari pemerintahan Solo. Pendiri Sidogiri Said Sulaiman nggih nanti penasihat pemerintahan Solo. Semuanya gitu sejarah. Mbah Zubair riyen nanti Hizbullah. Lah orang yang Hizbullah otomatis jadi TNI. Ya semuanya Mbah Mun nggih nate DPR. Putra-putrane nggih nate DPR. Sebagian nggih masih DPR. Hanya kalau kita anti itu dawuh Mbah Mun kehilangan sanad mergo mbah-mbahmu guru-gurumu iku kersa jabat. Nah, soal saiki ra jabat ku aja terus dadi kias. Iku amrun gharib. Ini peristiwa sing aneh. Wong ahlul ilmi kok gak dibutuhno negara iku gharib. Mestinya agar ahlul ilmi dibutuhno negara itu baru tidak gharib. Dadi kayak aku aneh ndi? Aneh kowe. Ora bolak-balik ono pejabat konsultasi. Ya jelas waliyal qadha napa? Waliyal qadha. Lho kula ora gawe-gawe ono kitabe waliyal qadha. Mbon apa maknane ora ono waliya? Apa maknane kok? Jabat waliya iku apa? Waliyan jabat sapa Abu Bakar al-Qadha ing qadha. Sumal imarah mongko nuli dadi pejabat amir bil Madinah. Keren gak? Keren, Ibnu Hazm wong top tenan, wong alim tapi dekne tahu dadi amir Madinah. Kira-kira bupati. Waria sata musimil haji lusiman terus dekne ketua KPIH, ketua Kemenak bagian urusan haji. Lho kula menangi, kula mondok sarang nu Mbah Mun ijek ngurusi haji negara. Yo nganti ngangge seragam pramuka, seragam negara. Nah, saiki alhamdulillah karena ulama do kersa sakniki negara sampai sekarang yang bagian fatwa juga pakai ulama. Napa pakai? Saya beberapa kali ditawani tapi kalau dereng nate karena ya saya sudah haji terus ndak mendesak. Nak sing liyane cek ono. Tapi artinya negara ini baik lah. Kalau yang lembaga haji masih nyuruh ulama untuk yang kalau ada apa masalah-masalah dadaan itu cek ngelibatkan apa? Ulama. Kan ada percaya daftar, tak daftar. Mungkin kowe ahli bab apa haji. Ngono takoki piye hukume tawaful haid. Ngono malah ngamuk. Wong haid kok tawaf piye? Iwak ngrusahi Ka'bah. Wah, ya ilmune cek cetek napa? Wah, ya kacau ra muftine kowe ya kacau. Wah. Tawaf ning Ka'bah. Piye hukume tawaf mbek omong-omongan? Lah iya kaji arang-arang omong-omongan iku. Iku jenenge gak fatwa, iku wong ngamuk iku jenenge.
Iku jenenge gak mufti wong apa? Wong barang Mina diperluas utawa Matof diperluas. Kok diperluas yo? Wah gak anut zaman Nabi. Lah masamu kipas angin apa ana zaman Nabi? Ana. Mulane ora dipayu dadi mufti ya perkarane ngono iku. Ngamuk ya apa? Ya dadi waria sata musimil haji lu Sulaiman bin Abdul Malik. Dadi kunane kuno ulama iki ya kersa kon mimpin kontingen haji. Ben ana muskilatul haji ku takok be ahlinya ya. Ben ana muskilatul haji itu tanya sama ahlinya. Kayak kemarin tahun kemarin ya Gus Saufal, Gus Said ya kersa kemarin mimpin haji Jateng. Ya Gus Said sarang. Artinya itu panutan kita, orang-orang soleh, guru-guru kita ya kerso jadi pemandu haji negara. Ojo kok kowe kasut tok, kowe enak cara usah bayar, kuwi bener utek kasut. Di haji itu banyak masalah yang negara itu ndak tahu. Taunya negara itu manajemen dan administrasi, maka butuh ulama. Kayak misalnya mau ono wong khat pas ape cabut saka Mekah, dia harus tawaf ifadah. Mau ndak mau kita harus fatwa piye hukume khat tawaf. Lah nek kitabem yo ora cukup. Selain kitab rake macane yo keliru. Paham ya? Paham. Ini masalah kan. Malah ngamuk, taltikhul masjid wong ket ning masjid biasa wae ora oleh pemene nang masjid haram. Lah ilmu iku sepiro le dul kok ngomak ngamuk. Yo sinau kitab Sayyid Muhammad Al-Hajju Fadail wa Ahkam ning kono diterangno tawaful haid. Ilmu halamane 115. Goleki disinaoni ben rodok dong urip iku ben anggere ana haji negara terus kasute sing metu wae enak cara usah mbayar aku ya gelem negarane sing ra gelem kowe bocah kok malah ngomong-ngomong dhewe aku ya gelem bocah tobat saka penyakit hasud iki mumpung poso paham ya wong samu enak apa dadi tugas ngono monggo takok-takokan apa. Tapi kula bangga mbek Mbah Mun mbek ya mbek Gus-gus sing kersa dados gitu. Mungkin suatu saat saya juga mau. Suatu saat mungkin. Tapi ya yang jelas gak mendesak lah, masih banyak orang-orang alim sing kersa. Ini jelas faktor ini kula iktifa ngalap cukup mbek mereka yang kersa. Kula beberapa kali dihubungi. Ya karena tadi enggak gampang orang kaji. Misalnya ada orang yang stroke koma di mana itu rumah sakit di mustasfa. Ya wis kelar-kelar meh mati. Tapi takoki, "Mbah jenengem sapa ejek eling?" Jenengku Mardian lek, tapi moro ndinti gak iso. Akhirnya diterbangkan kadang pakai apa itu helikopter, kadang pakai ambulan karena yang dikatakan wukuf di Arafah adalah walau lahdzatan apa? Akhirnya gara-gara fatwa ulama meskipun dia kredit di rumah sakit tetap digawe ning ambulan. Apa? Dibetahu teng pundi? Teng ambulan diliwatno Arafah. Lepas ning Arafah meskipun lahdzatan, "Mbah, ijek eling namine, ijek cung kula jenenge Mardian niki Arafah nggih Mbah niat wukuf." Iya le, wis bariku digobalekne ning rumah sakit. Iku nek gak ono wong alim gak iso. Baru kayak wong alim ngerti wukuf ning Arafah iku senajan to sedih lho. Dadi akhire wong loro-loro sing koma-koma lah iku iso wukuf. Asal pas iku sadar, iku ulama sing ro. Negara yang ngatur tekniknya dari mustasfa ke Arafah pakai ambulan. Ya, terus kiai ini kowe dakok ning pinggire kon mandu. Ya, akhirnya kan barokah ngajek nang iki iso kaji. Ojo khasutem tok geger. Mulane wong kumpul wong to ben ora men. Wah enak cah dikajekno negara gratis. Berarti wong padha nutekem kabeh, seneng gratis. Tak kok kandanane angel. Ya tobat yo, jogeman hasud dilembagakno. Lha iki jelas iki wong saleh. Lha Ibnu Hazm wong saleh, kanca akrabe sapa? Imam Zuhri. Iku wariyasati mausimil haji. Beliau yang mimpin kontingen haji. Ben gadi totokan pertanyaan. Nah soal kowe mau, soal kowe ora ono sing njaluk mergo urung meyakinkan. Ya suatu saat kan iso wae. Umumno nek kowe ahli fikih khusus manasik. Warang ditakoki pisan langsung keok. Piye hukume tawaful haid? Masjid biasa wong khat ra oleh pemene masjid haram. Iku ora mufti jenenge wong ngamuk dul. Ya iku jenenge ra mufti tapi wong ngamuk. Lu Imam Abdullah Sumari Umar bin Abdul Aziz wa waladi amara bi kitabil hadis wa wa Ibnu Hazmin iku alladhi wong amara kang merintah sapa Umar bin Abdul Aziz ing man bi kitabil hadis kelawan nulis hadis. Kula nu gadah liga persatuan muskilatul haji.
Terus nak sing teng Maktur, ya teng Maktur sing terkenal sing mlebu TV, sing bayare 300 juta, kena kepengen kaji langsung tahun ini, bayar pinten? 300 juta, itu plus langsung tahun ini. Iku mufti utamanya Pak Quraisy Shihab, terus ajudannya Tiang Kajen. Terus yang di beberapa dulu Mbah Mun, negara. Jadi tetap pakai. Mungkin Pak, dulu kemarin yang tahun kemarin Gus Said untuk Jawa Tengah. Jadi alhamdulillah Indonesia itu masih haji itu dikawal wong alim-alim. Napa dikawal sehingga kalau ada muskilatul haji itu sing jawab tiang-tiang napa ngalim. Ya kita kadang punya kalau ada muskilat kita rapat. Yo aja terus nganggep donya gak rapat, perkara ora diundang, jadi rapat. Mbak ora diundang, enak cah haji arek turu ning hotel gak usah bayar. Omongan niku omongane wong hasud dul mareni. Memang sama enak-enak ning hotel rapat. Rapat jawab haji, nak salah tanggung jawab ning pangeran. Nah kene ra potongan gratis, aku kaji ku kuat tiap tahun ya kuat. Sing potongan ra kuat malah kowe kok malah hasud. Iku misalnya ono masalah tadi ya. Jadi sekarang alhamdulillah mun standar nasional kalau ada orang sakit masih ada kesadarannya itu ditumpakno ambulan diliwatno Arafah. Mergo ning takrib ya walau mutaraddidan fi talabi abikin senajan to ning Arafah mok liwat iku dihukumi asal waktunya bena zawali samsi yaumat tase ila tulu'il fajri yaumal asyir. Iku yo ulama sing roh ngono iku yo. Kok malah men ngamuk. Wah enak cah gratis men. Hasud tu marani dul. Hasud tu kelakuane setan. Setan manggon ning kancane, paham ya iku eling-eling. Wah angel temen rangno. Wa walladzi amarahu bi kitabatil hadis. Jelas dadi wong saleh-saleh dhisik biasa waliyal qada eling apa waliyal qada sumal imarah bil Madinah. Padahal ana kitab hadis saiki barokah Ibnu Hazm yang dikongkon Umar bin Abdul Aziz. Lha iku ya kersa waliyal qada sumal imarah bil Madinah wa riyasata musimil haji. Ane kula beberapa kali dimintai konsultasi tentang keuangan. Nggih, kula nggih jawab, dimintai konsultasi tentang apa nggih jawab. Guling-gilingan dawuh Mbah Mun sanad kita, guru-gurumu iku hak iku wong sing kersa jabat. Meskipun ya ada pilihan, enggak kersa ya boleh. Luwih oleh meneh gak payu, paham ya? Takdir nek apa? Takdir. Tapi nek ora payu aja hasud. Wis eling-eling nek ora payu aja hasud. Wa walladzi amarahu bi kitabatil hadis. Fakata min dzalika mata yasarulahu kama sabaq. Rawaan Ibni Abbas wa Umar wa Sa'ib radhiyallahu anhum wa ghairihim. Maka min a'lamil Madinah. Wa kana lan ana sapa Ibnu Hazm iku Abu Bakar bin Muhammad saturuse iku min a'lamil Madinah, setengah saking ngalim-ngalim Madinah wa fuqaha iha lan ahli fikih Madinah. Iki kenangane bojone. Qalat imra'atu matto ja'ala firasi billaili arba'ina sanatan. Ayo bojomu dikenangan ngono ta ambek kowe. Matut ja ora tau turu miring, maksudnya turu layah-layah, turu nglekor lho sing kipasan angin musala iku ora tau. Wah, terus watang-atang nekno kipas terus ngorok ora tau. Jenenge Ibnu Hazm. Matut ja ora tau turu santai ala fi bilai arba'ina sanatan. Dadi agar turu ya ambek lungguh. Dadi gak tau turu atang-atang saking sibuk ngaji. Dadi sinau keturun. Walhasil ku gak tau ngenakno awak nganti turu. Pemenang ngenakno kipas angin sik wis ora tau. Iku jare bojone lho, apa? Padahal bojoku wong paling gak gelem ngelem sing lanang. Jenenge wong wedok iku pantangan ngelem wong lanang. Nganti ngelem iku saking tope sing sampeyan bojomu wis ora usah ngenteni 5 tahun, setahun tak wawancarai nek iso ngelem kowe. Nak hari pertama aja iso lah, seminggu lah. Aja iso. 2 minggu wis mulai ketok fikire, engko setengah tahun mulai ketok jebule gak hafid, klothokan tok. Engko setahun tuntas apa? Akhirnya nak bojone ngamuk, "Mas, muga ora takdir aku entuk kowe ora sudi." Tidak semoga ora takdir ya. Lah iku Ibnu Hazm iku bojone ngakoni. Bojoku ora tau turu layah-layah, ora tau turu atang-atang, ora tau turu ngonekno kipas angin pira 40 tahun. Mergo apa? Sinau. Mergo apa? Sinau. Kondang tenan. Yo ono wong ngono ku yo ono. Wis kondang tenan. Tufiya sanata isrin wa mi akhraja lahu sittah. La baituhum tadaleme kabeh mau iku baitu ilmin wa fadlin bil Madinah. Wa baituhum baitu ilmin wa fadlin bil Madinah. Lan kula nu seneng.
Dalam kula niku mulai awal kula nggih dalem nganti sing dalem anyar sering didongakno Habib-habib termasuk wingi Habib Ahmad Al-Habsyi donga hada baitu ilmin wa hada baitu fadlin ku fihi ibadu. Dari macam niku khase Said Muhammad juga ngajarkan gitu. Said Ahmad rumah itu kudu dienggo ngaji. Mane pondok Said Muhammad qoah itu ya bagian dari dalam beliau. Paham ya, jadi mergo istilah mereka apa baituhum baitu ilmin wa fadlin. Mane kadang-kadang kalau ngaji teng dalam beberapa kali giling-gilingan. Jadi sekolah supaya desain dalam dulu Nabi itu masjid sama pintunya dalam jadi satu. Jadi kalau Nabi buka pintu dalam ya dok masjid, kalau dari masjid ya langsung dalam. Itu jenis baitu ilmin wa fadlin. Makanya cerita Dzulyaden ya Nabi sudah di pintu. Pintu itu ya langsung ke dalam, langsung ke masjid. Karena dulu kalau sampai fikih ngono malah kowe tertantang fikih. Wa hadzal jidar alladzi bainal masjid wa bainad dar halau hukmul masjid au hukmud dar. Fa kaifa lil junub halahu ayam kusafihuna amlas kok kefikihan kene sing alim ora tau kecangkeman ngono kaya. Kowe paham alim-alim amatir ribet ya, Pak. Kene wis pensiun Kang, ojo bakas ngono. Wa min dalikal waqti lan saking mengkono-mengkono wektu saat dadi kuncara apa kitabatus suhuf penulisan pira-pira lempiran fala tajidu ahadan mongko ora metu sira ahadan siji min ahli riwayah illa walahu kecuali tetap kedhi ahad tadwinun te pembukuan au suhifatun to lempiran au nuskhatun to naskah. Jadi semenjak itu semua orang alim punya tradisi ngarang. Ngarang itu dulu niatnya ngarang Kang napa mentadwin apa mentadwin mendokumentasi. Jadi nak saiki wae era doktoral iku sing gaya nulis satu disertasi untuk gelar doktor. Nah kalau dulu enggak, orang nulis itu untuk tadwin supaya abadi, diabadikan ditulis. Lha iku jarene bojone Ibnu Hazm, sak urip-uripku bojoku nulis nganti ra kober turu layah-layah, nek turu ya ning meja. Paham? Aku ya turu ning meja tapi turu tenan. Maksudnya turu ning meja dhisik ya 10 menit. 30 menit. Lah nek kowe gak ning meja lah nganti esuk. Ora ngono. Aja bae engko nak mbok bantah. Kulo ning meja bar isak nganti subuh ya ora ngono maksudnya iku. Iki bayangno wong era wong waras, apa? Era wong waras. Wah, bayangno iki era wong waras. Mesti turu ning meja ku ya 5 menit. Ya contoh wong modern paling bener ya Mbah Mun. Ya yo sering mulang mbek sare, tapi kan 5 menit. Lah nek kowe gak pulau ning meja bar isak ila subhi, apa? Wah, ya padha wae nek ngono, wah. Wo cok, kitab ku aja bayangno koyo kowe. Wah. Ya karena semua pas iku do lomba-lomba mentadwin apa? Nah, karena Ibnu Hazm sering ngedwin akhirnya ra kober turu ittija. Iku sing nyekseni ra wong liya bojone. Wah berat Kang, bojo gelem nyekseni wah berat itu. Nak gak nyata gak ngarah gelem ya. Nak gak nyata gak ngarah gelem. Wa min dalikal waqti lan sange mengkono waktu saat kuncara apa kitabatus suhufi nulis lempiran. Ini mau falata jitu. Mongko ora metu sira ahadan ing suci min ahli riwayah illa walahu tadwinun au sahifatun au nuskhatun. Eling-eling ya, dadi dulu itu gak niat ngarang, mboten niat ngarang tapi niat apa? Tadwin, mengabadikan. Makanya dulu banyak kitab yang enggak ada mukadimahnya banyak. Era-era dulu biasa kitab itu tidak ada. Memang enggak niat ngarang, jadi orang muni fahada syarhun latifun hadza biya ora niat ngono ya. Hadis ditulis. Sehingga ya sering enggak ada mukadimahnya sama sekali. Ya karena memang enggak niat apa? Ngarang, tapi apa mentadwin apa? Mentadwin. Wa min hadzal qabili lan sange ikhlas sisi mau te perkara kata bakang nulis Mas sapa Ibnu Syihab faqad zakar. Monggo teman-teman nyebut sapa ulama annahu sak temne Ibnu Syihab iku lam yakun. Utawa annahu sak temne makata bau Ibnu Syihab iku lam yakun ora ana maktubuhu, ora ana iku mubawatan dibab-babno mufassalan terus diperinci-perinci. Ya ora ndak mungkin wong ra niat ngono napa? Jadi misalnya hari ini kok untuk riwayat bab zakat ya nulis bab zakat. Besok bab toharoh ya nulis bab toharoh. Lah nek cara wong aran kan dhisik toharoh, salat. Bar salat kapan-kapan bab zakat. Nah wong dhisik ya ora, misalnya hari ini ngaji kepen nulis untuk riwayat zakat. Paham ya? Sesuk bab perang, ya akhirnya perang. Gang sesuk kadang toharoh. Nek cara iki kan protes. Mestine bab toharoh sik, kok cucuk menculot bab zakat. Kowe ku wong modern cung gak usah kecangkeman dhisik ora ngono keadaane iku. Bocah kok ora Jawa ora Arab. Paham. Yo dadi paham yo. Dadi mulane lam yakun mubawwaban mufassalan. Mergo butuhe dokumen. Dadi misalnya pas ngaji gurune kok bab perang ya langsung ditulis. Sesuke kok bab junub ya ditulis. Terus kita apa hubungannya junub dengan perang? Ya ora ono ngono-ngono nah.
Dong ya. Awas kena hasud bocah. Oh hasud itu ilangi. Terus iki lho nak subuh apa wajdanib namimah wa khuslatan damimatan pokoknya wakun khalifah hilmin wakun kama kana khiyarul khalqi khalifah hilmin tabian lil haqqi. Imam Jawa sinten Ibrahim Al-Laqani wajdanib da al-hasad itu dadi repet wa ma bacane wa awilit tasajir alladzi warad in khutta fi wajdanib da al-hasad. Di wong golek ilmu sing paling kudu diilang yo hasad. Jogeman di hasad. Tapi wong hasud itu piye ya? Pancen ya wong bingung diapakno. Ben kok nek cara Quran kul mutu bi ghaizikum ora mati mbek uring-uringan kok. Jadi lek Quran kul mutu. Tapi nek kowe ora usah mati ya. Muga sempat tobat lho enak sakit to. Wa min hadzal qabil mati perkara kata Ibnu Syihab. Fasqa dzakaru annahu lam yakun mubawwaban mufassalan. Jadi bab dulu itu ya enggak ada bab karena tadi ngajine bab apa? Perang ya perang. Kok sisuke toharo ya toharo. Bariku ujug-ujug bab zakat tijarah. Kadang menculot neh terus babul luqata. Ya pokoke ditulis ae. Dadi cara kowe sinau ya kaku ati. Bar perang sesuci. Bariku luqata. Bah iku hubungane opo? Lah yang ning era modern ditertibkan. Pertama bab toharo. Karena toharo melibatkan air, maka pertama taqsimul ma. Air itu jumlahnya berapa? Terus air jumlahnya ini terus toharo. Toharo itu apa? Ngilangi hadas gede, carane junub. Ngilangi hadas cilik, carane wudu. Baru wis kelar semua itu demi apa? Demi sholat. Nang bab toharo terus bab sholat. Lah setelah sholat itu kan sholat terus ana rukun zakat, terus poso, terus bakas. Saiki kan ngoten kabeh semua karangan tertib. Iku wae tetep ra paham. Alhamdulillah. Mestine sudah segampang itu, mestine paham. Dhisik karangan tertib paham kok kowe saiki karangan tertib. Ora paham bangkune apa le dul bocah ora Jawa. Ora Arab ya ora Jawa angel. Semua apa Cina? Ya ora malah ora. Apa? Yes pokoke urip menawa. Sumata lahu Ar-Rabi' bin Sabib Fatifi Ma'sa'di Al-Basri Mutafasan Atasidna wa Sa'id bin Abi Aruba Al-Mahron Al-Yaskuri Al-Basri Al-Hafidhul Alam. Jadi sampai Said Muhammad ngarokati oleh timnya diharokati Al-Alam. Itu maknanya sing dadi gendirane ilmu napa? Al-Hafidhul Alam napa? Ahli apal hadis Al-Alam kang dadi gendirane ilmu. Nggih. Dadi alam jamake a'lamun ngene napa? Tapi nak ilmun jamake ulumun. Sing mriki maksud apa? Alam apa? Alam sing jadi simbol benderane apa al-mutafas sanata sitin wa khamsina mi'ah wa ghairi. Fasonafu moko ngarang para ulama mingkul libabin ala khiddatin ing atase batas tertentu ila angkoma. Ya iki to maka maring tujuh meneng apa kibaru ahli tabqa asalisah fi muntasafil qarnisani. Iku tabqah ketiga di pertengahan muntasafil qarnisani kamane tahun 250 pinten? Tahun 250-an tabqa salisa misalnya atau tabqa salisa kalau pakai tahun ya 250 kalau pakai tahun ya. Tapi kalau pakai periode Imam Syafi'i itu sudah termasuk tabqa salisa. Karena hitung wae misalnya sahabat belum kita hitung karena belum mulai nulis nggih. Tabi'in kan? Zuhri itu tabi'in ya. Imam Malik tabi'in. Berarti Imam Syafi'i bisa dibilang tabqa salisa apa? Bisa dibilang tabqa salisa. Itu fadawanul ahkam. Mongko padha mentadwin sapa tabqa salisa al ahkama ing hukum. Maksudnya ma'at tartib ma'at tartib yang sekarang sausé tabqa salisa itu tadwin ma'at tartib. Eling-eling apa tadwin ma'at tartib utawa ma'at tabwib. Apa ma'at tabwib. Mau kan faqad dzakaru annahu lam yakun mubawwaban mufassalan. Nah, terus saiki berarti fadawanul ahkama mubawwaban wa mufassalan. Jadi per itu sudah ada al-muttafaq.